Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa qurabatihi wa ahli baitihi wa ashabil kiram wa ila jami'il anbiya wal mursalin wal awliya wasyuhada wassolihin wat tabi'ina tabi'ina ila yaumiddin as-solihin khususun ila jami'i masyayikhina ila muntahum wa ila abaina wa ummatina wa azdatina wa masyayikhina wa auladina wa azwazina wa dzurriyyatina wa ahli baitina khususan ila jami'il arwah fi hadhil majlis wa ghairahum lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Bagi hati yang sudah diridhani Allah, memegang kuncinya kemusyahadah yang berupa zikir sirul asrar, maka orang itu hatinya, maksudnya ruh itu, akan tidak segan-segan melakukan zikir sirul asrar di segala hal sikon. Apabila satu jiwa atau ruh betul-betul sudah diridhani Allah, memegang kunci kemusyahadah, yaitu az-zikru bisiril asrar, maka dia tidak segan-segan melaksanakan zikir tersebut di segala kondisi apapun. Hati kalau sudah duduk istiqomah di sini Bapak Ibu, maka mulyao koyo opo panjenengan di mata manusia, kaya koyo opo panjenengan di mata manusia, tinggiyo koyo opo pangkat di mata manusia, tidak akan bisa mempengaruhi ruh yang sudah duduk di sini pada Allah. Rasulullah mengibaratkan kemewahan apapun di dunia itu laksana air lautan. Siapa yang akan meminum tidak hilang dahaga, maka semakin haus yang terjadi. Siapa yang hatinya bermegahan dengan kesenangan dunia tidak menjadikan puas, maka semakin hauslah dia. Dan ini tidak berlaku bagi hati yang di depan tadi, Pak. Tidak berlaku. Karena dia sudah menyetir, mengendalikan dunia, bukan dia yang dikendalikan dunia. Tapi hal ini tidak berlaku bagi panjenengan yang hatinya sudah istiqomah di zikir sirul asrar. Tapi ini akan berlaku bagi golongan-golongan yang belum diridani Allah dengan datangnya adzikru sirul asrar, walaupun Anda punya amaliyah setinggi apapun. Artinya siapapun kita, apapun status kita, akan terpengaruh dengan nafsu dalam diri kita berupa kemewahan dunia tersebut terhadap Allah. Pasti. Satu, dua. Apabila Allah mendatangkan satu kesulitan, rupek, sandang pangan papan randuwe, dalam istilah lain menjadi orang gelandangan, ini tidak akan menjadikan pengaruhnya hati golongan pertama tadi di mata Allah. Yang ada di dalam hati la khaufun alaihim walahum yahzanun, rasa khawatir dengan apa yang dihadapkannya tidak ada, rasa takut yang menyelimuti pada umumnya manusia juga tidak ada. Artinya kemiskinan yang ada pada dirinya tidak menjadi kekufurannya hati pada Allah. Oleh sebab itu Bapak Ibu, malam ini kami akan membahas pasal kedua dalam Al-Hikam yang berjudul Syahwat dan Himmah. Apa tadi? Syahwat dan Himmah. Pasal 2, Syahwat dan Himmah. Apa sih syahwat itu? Apa sih himmah itu? Secara lugat adalah syahwat adalah tekanan yang ada pada diri panjenengan kalih kula, entah syahwat yang berkenaan dengan urusan jasad ataupun hati. Ini syahwat. Tekanan yang bersifatkan satu keindahan, Baik keindahan secara fisik maupun secara hati. Itu kalau syahwat. Kalau himmah khusus tekanan keindahan, tekanan keindahan khusus di dalam hati, bukan di dalam jasad. Itu himmah secara lugat. Bapak Ibu hadirin, sebagai landasan aja secara lugat antara syahwat dengan himmah. Idza aradaka iradatuka utawi kekarepan ira, kemauanmu, at-tajrida ing makom tajrid. Makom tajrid niku makom di mana jenengan iki diletakkan Allah di makom kang luhur, kang tinggi. Apakah itu ada kaitannya indanas menurut manusia ataukah indallah? Itu makom tajrid. Ma'a iqamatillah sertane ngukuhno Allah iyaka ing iya sira, ngukuhno fil asbabi ing dalem makom asbab. Makom asbab iki makom apa? Makom syariat. Makom sesuatu terjadi dikarenakan ada sebab musabab. Contoh, kula ngelak, kula ngombe sebabe ngelak. Iki contoh yang harus dikasih contoh. Terus lambeku kepanasan, iku yono sebabe teh panas. Iki makom sabab. Jenengan di tengah keluarga membutuhkan sandang pangan papan. Allah mendatangkan tiga kebutuhan itu sebab musababe tekane kuwi jenengan kerja. Iki makom sabab. Anda mendapatkan uang kebutuhan jasad diperoleh dari kerjaan panjenengan, iki berarti jenengan iki diletakkan Allah di makom sabab. Lah makom tajrid kebalikan, nggak berbicara terkait sabab musabab, enggak. Kalau kita bicara tentang kebutuhan tiga hal tadi, sandang pangan papan, Anda olehnya mendapatkan satu kebutuhan tersebut. Kalau secara jasad, sandang pangan papan, tidak karena kerjaan seperti di atas tadi, tapi ada sesuatu hal yang Allah berikan lewat anugerahnya. Lah, anugerahnya itu fadlnya Allah itulah. Sehingga datang apa yang jenengan kersakake wau, entah kuwi jenengan duweni satu amaliyah, terus dengan amaliyah itu fadholi Allah turun, tiba-tiba ada seseorang yang mentransfer ya, atau hal-hal yang tidak bisa dipikir coro akal itu datang tajrid. Wis iradatuka tajrid iku min syahwatil khafiyah, keinginanmu untuk kau tajrid sedangkan kau didudukno manis Allah ning sebab itu termasuk min syahwatil khafiyati, syahwat sing alus. Iki hubungannya ambek jasad. Contoh enak bae ya dadi dukun ya, tenaga ora dipake, wong teko diimeng takok-takok apa mulih diamplop amplopi. Enak bae ya dadi kiai, gak nyambut gawe, tamu teko nek gak nggo gawan iku sungkan jare. Jarine ngoten ya. Aku pernah dadi cantri ngene dikon bukakno amplop iku gak ono amplop sing rupa ijo. Abang-abang kabeh penak bae ya. Awak dhewe ana sabab Bu Pak, dideleh diletakkan Allah satu pekerjaan secara fisik terus kepingin kados koyok ngoten kuwi. Iradataka at-tajrid ma'a iqamatillah, nek kepinginan yang seperti itu secara jasad iku sik klebon syahwat. Wong dapat fadl kan apik toh Pak Bu ya. Allah memberikan fadl terhadap jenengan kali kula apik. Kerjaane nulung wong, ngamplopi ngono yo tidak diarani kok gemei karepmu ora ya ora, tetep tak layani. Lah ngoten nggih. Padha mek budal ngaji. Mulih ya gak ngomong kudu kok amplopi semene lho, ndak. Diwenehi amplop piro ae diterima gak pernah ngeluh. Fadl ya fadl. Siji nek ngene dobol dibuka ning omahe keliru amplopane wong buwuan wis biyen menimben gak tak baleni. Dikongkon ra gelem. Iku gak fadl, celuk-celuk ya. Senes, senes. Fadl iku tidak pernah mengeluh. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Tatkala dia berpegang teguh dengan takwa pada Allah, Allah memberikan fadl dan apa yang dibutuhkan sandang pangan papan iku dimudahkan Allah, tekone iku tidak disangka-sangka. Dek bulan dek wingi nulung wong usahane hancur. Hancur. Kula iling tahun piro iku. Ada jamaah dari Surabaya, dia itu pengusaha percetakan. Di situ dia bangkrut, meh gulung tikar. Bank mengbeklis apa beklis ya, sampai gak iso utang. Kalau boleh emut lupa kula tahun piro kuwi. Pokoke iku awal-awal kula dadi kepala desa 2014 insyaallah awal mungkin. Ngadu, akhirnya Allah memberikan solusi yang dia tidak sangka-sangka. Jangka 1 bulan rawuh maneh, akhirnya aku diweni sesuatu. Wis gak usah tak sebutnya sesuatu apa. Dalam diri saya itu tidak apa, tidak menyangka dan tidak menyana. Iya toh? Kalau semuanya ini akan terjadi seperti ini. Ilinga sampai nolak tulisani Avanza pelayanan masyarakat itu. Ngoten. Jadi fadl itu biasanya Bapak Ibu berangkat awal itu enggak ada tendensi apapun. Apabila didatangkan sesuatu itu tidak akan pernah mengeluh. Istilah panjenengan dikatakan dapat fadl dari Allah, dimintai sesama manusia pertolongan, ning ati iku nggak ada tendensi apapun. Nah, ini yang kami maksud min haitsu la yahtasib. Nanti buah dari fadl itu akan memudahkan panjenengan kali kula apa yang Anda butuhkan. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Dikatakan min syahwatil khafiyah. Ketika kita disabab pengen munggah nang tajrid, dikatakan iki nafsu atau syahwat yang samar. Manakala Anda masih ada tendensi. Apa tendensinya? Iki secara jasad yang ada kaitannya dengan sandang pangan papan, ben gak soro. Lah niki contoh kula niki dingklang, nek digawe macul ya ora kuat ya. Macul sawah niku lho Pak, maksud kula mboten kuat, dikongkon nguli ya gak kuat. Tapi kula duweni keahlian njahit. Ngerti njahit? Njahit niku njahit klambi. Lah Allah meletakkan saya pada asbab njahit iku. Dengan jahit itulah nanti akan datangnya upah. Uang, dengan uang itu akan mencukupi sandang pangan papan. Terus dalam hatiku berkata lain, penak bae dadi wong kae ra katik nyambut gawe ceklane duit, aku roh dhewe. Akhirnya saya moro nang kiai mangi, kula pingin dapat fadl dari Allah karomah. Urusannya apa? Nyambut gawe kula niki mboten kuat macul yi, nguli mboten kuat. Sakniki kula sondok dingklang. Oh iya, akhirnya diweni satu amaliyah untuk nekakno fadl utawa karomah. Ini, Bapak Ibu, syahwatul khofiyah, syahwat kesenangan yang sangat lembut, padahal ini ada hubungannya dengan urusan jasad ben luweh ringan lah, ngoten nggih. Ngene gak oleh kok, apalagi ada kaitannya dengan hati, dengan ruh pada Allah. Wis iki mang kebutuhan jasad. Saiki syahwat kesenangan yang ada kaitannya dengan kebutuhan hati. Jenengan ngaji ya wis, tata ngelmu hakikate ya wis, dasar mulai ya wis, pengembangan ya sudah, beat ya sudah, sekarang toto laku. Sing intinya laku adalah satu, membersihkan kotoran hati, dua, untuk bisa bertemu Allah. Lah ngaten ta niki? Wa man kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan sholihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Tatkala Anda melakukan suluk menuju ke wusul, itu ada satu tendensi. Apa tendensinya? Jenengan lekas menjadi orang yang makrifat. Min syahwatil khofiyah, itu sih kelebu syahwat yang samar. Loh, lah kok ngono wong katanya wong ngaji tatanan ajan Rasul iku cek menjadi orang yang makrifat Allah, meripat atine cek hijabe kebuka, kotoran hatiku biar hilang. Lah kok di situ dikatakan masih terdeteksi syahwat yang khofiyah, syahwat yang sama. Terus piye benere? Lah ngaten nggih. Bapak Ibu, dulu aku pernah memberikan fatwa yang isinya lekas lepaskanlah keakuanmu ketika suluk menuju usul, karena itu rantai yang paling halus. Ini maksudnya asyahwatu al-khafiyatu, masih kelebu syahwat kesenangan yang amat halus. Lah terus saya melakukan uzlah zuhud itu bagaimana yang benar? Bapak Ibu, dikatakan syahwatul khafiyah, berlakunya syahwatul khafiyah iku manakala Anda ini di detik-detik di musyahadah. Akhirnya dengan syahwatul khafiyah inilah akan membegal, merantai ruh itu tidak bisa sampai ke musyahadah. Paham nggih? Jadi asyahwatul khafiyah ini berlaku bagi setiap si salik ketika solo. Saya berlaku memangi, tetapi lekaslah cepat lepasen keakuanmu di situ. Sebab manakala ini sudah kau lepas, maka semua syahwatul jahriyah ataupun syahwatul khofiyah itu sudah tiada. Akhirnya nggak ada tendensi sekecil apapun, nggak ada. Wis, kesimpulannya Tatkala kau ingin jadi orang makrifat, sedangkan kau masih diletakkan di posisi proses suluk, kekarepanmu untuk lekas jadi orang yang makrifat iku termasuk min syahwatil khofiyah. Sing penak wis tutno ae kaya banyu mili. Jarine cara bahasa ilmu yang sederhana lah, engko nek wis wayahe tekan-tekan dhewe. Mempunyai prinsip seperti orang perempuan yang melahirkan. Nek durung wayahe nglahirno, den-deno iku gak iso metu. Nggih ya, Bu. Tapi engko nek wis wayahe senajan kuwi gak ngeden ya metu. Uwat iku, ngerti uwat, Pak? Iku akan dengan sendirinya datang. Wis wayahe. Wis. Lah terus antisipasi saya bagaimana? Manakala diletakkan di asbab, sementara melihat satu sisi orang itu duduk di tajrid kok ya penak. Nyun sewu, Pak. Orang yang membawa fadl dari Allah iku kan penak mungguh jenengan nyawang. Kok oleh dilih, Pak, aku pingin dadi jenengan. Lho iya tenan. Umpama oleh dilih gak dadi syahwatul khofiyah, iso kula dadi jenengan. Tapi gak iso. Semua itu disesuaikan dengan poksinya masing-masing. Nek wis wayahe ya wis. Ora usah gupuh-gupuh. Lah adik sampean ngomong ini ojo mati dhisik gak ah. Lah ngaten kula sering sanjang ngaten ya. Ya wis, nanti jenengan akan paham sendiri. Iku untuk nggugah supaya jenengan iki di dalam hatiku ben ra sembrono. Walaupun iku mang proses awal sih ada kaitannya dengan syahwat, nanti seiring berjalannya waktu syahwat ini dengan sendirinya dalam hatimu tidak akan berlaku. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Sebetulnya Pak, jogo fadl Allah iku abot-abot enteng, Pak. Inilah yang dimaksud Syekh Ibnu Athaillah dalam makolahnya yang berbunyi, tatkala kau dihadapkan kemewahan dunia, susah. Tatkala kau dihadapkan kemiskinan dunia, senanglah. Loh, di sini itu harus lebih waspada dengan keindahan, kemewahan duniawiyah di dalam fadl ini, Pak. Lebih berat rekasaning jaga ketika saat di posisi ini daripada di posisi kita keadaan terpuruk. Ingat, Allah sudah mengenas di dalam surat At-Takatsur. Jikalau hati ini bermegah-megahan dengan kesenangan dunia, maka itu yang akan menjadikan hati lalai dari Allah. Dan ini tidak berlaku bagi golongan pertama tadi, Golongan di mana hatinya sudah diridhani Allah, membawa sirul asror dan istiqomah di dalam zikirnya, gak berlaku. Tapi ini akan bahaya bagi golongan hati atau ruh yang belum mendapatkan sirul asror dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang disebut golongan ahli hijab. Wa iradatuka al asbab, wa iradatuka lan utawi kekarepan ira al asbaba ing makom sabab. Kepinginanmu untuk ke sebab kok makom asbab. Asalnya ono tajrid ya, terus kok ya kepingin ning asbab ngono maksude. Ma'a iqamatillah sertane ngukuhno sapa Allah, ngukuhno Allah iyaka ing iya sira at-tajrid fit tajridi ing dalem makom tajrid. Ketika ada satu keinginan Anda untuk ke makom asbab, sedangkan Anda ada di makom tajrid, padahal Allah masih mengukuhkan Anda di makom tajrid. Keinginan yang seperti itu Bapak Ibu, iku inkhitatun, bentuk jatuhnya derajate ati menyang Gusti Allah minal himmatil aliyati saking himmah kang luhur. Ngene, enak be dadi kopral, gak dadi jenderal. Jenderal iku dituntut tanggung jawab. Kopral penak kari nglakoni jebret, engko sing tanggung jawab aku. Penak be dadi perangkat daripada kepala desa. Kepala desa bentaun diuber-uber inspektorat hukum, dijaluki laporan pertanggungjawaban. Perangkat enak, pok mas enak kali denguk-denguk tok kerja menghasilkan. Wis gak dioyak inspektorat, gak dioyak hukum, penak bae wis tak mudun ae dadi perangkat. Misalnya kayak ngono. Padahal jenengan dikukuhno Allah di makom tajrid atau di pangkat kepala desa. Loh, keinginan mudun sing koyok ngeten iki inkhitotun, bentuk jatuhnya himmatul himmah sejo kang luhur. Iki nek dibangsulno hubungane roh ya apa datang Allah di makom makrifat Allah ngeten Pak. Sebagai kunci berat hukumnya orang makrifat ahli syuhud di mata Allah daripada hukumnya orang ahli hijab. Luwih berat hukumnya orang yang ahli makrifat daripada tidak. Paham maksud kula? Ojo dikira wong ahli makrifat iku enak, rokokan jare salat, ngombe salat, sembarang salat. Enak lho sik ta cangkemmu iku nek ngomong sing enak. Coba dadi yo ati sing makrifat Allah, mben dina mben detik iku selalu apa? Wa iqamatis shalah. Njogo roh iki selalu salat nang Allah. Wong syariat kan panek wis tong budal. Lah ngono ah. Mari budal mulih nyambut gawe maneh. Dadi eling nang Gusti Allah waktu limang waktu, mari ngono lali maneh. Lih, Abot diambe ahli suhud dituntut supaya ati selalu dzikron kathiron. Abot iki jah. Sampai dikatakan di dalam hadits qudsi, dawuh Allah yang tidak terucap, tidak tertulis di dalam Al-Quran, mengatakan dunia ini laksana neraka bagi orang mukmin, menjadi surga bagi orang kafir. Kok iso? Sebab di dunia ini bagi wong mukmin adalah mensucikan seluruh kesalahan-kesalahannya hati. Ibarat laksana baju itu diombah, dipepe, disatalaiko. Subhanallah, supaya nanti habis di alam dunia sudah tidak bersih, akhirnya jannah. Tapi orang kafir justru sebaliknya, di dunia dikatakan sebagai surga, surga yang menipu, artinya dia tidak akan pernah melakukan bebersih kotoran hati, dia ngumbar hawa nafsu, seneng-seneng Pak. Tapi ingat, nanti setelah hari kematian datang, disitulah Anda akan disucikan, dimasukkan neraka. Iku mang disucikan dhisik. Sebagai dasar kunci ning dunya iki antara ahli hijab dengan ahli suhud, lebih berat ahli suhud. Lebih berat ahli suhud. Dia dituntut wadhkur isma rabbika bukratan wa asila. Muhammad, sampai umat-umatmu yang mengikuti ajaran dinul haq, wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, mulai pagi sampai sore gunakan hatinya berzikir sama aku. Buka oh nek nggone surat Al-Insan ayat 25. Wajib iku bagi hati Bapak Ibu yang sudah memegang zikir sing dimaksud ayat itu bisa sampai pada Allah. Oleh karena saking kulinone igulah, saking kulinon bahasa Indonesia apa? Saking terbiasanya itulah akhirnya dianggap, asalnya dianggap berat menjadi ringan. Tapi mohon maaf, terlebih dahulu kita mengalami jatuh bangun. Ya Allah, kadang lagi bangun masalah kalau sudah selesai, awal-awal masalah datang, ya Allah, wis. Itulah yang kita alami, siapapun panjenengan pasti ngalami hal itu. Tidak cukup di siang hari, pagi, siang, sore, akan tetapi wa minal lail, ditambahi malam hari tetap kamu harus berzikir pada Allah. Coba wong kafir ngorok po, nggak ngoten nggih? Jeneng ngumbar hawa nafsu ahli hijab. Ya itu wis. Nek di total-total Pak, asline abot wong ahli suhud. Tapi kadung sudah terbiasa itulah akhirnya sudah menjadi kebiasaan, akhirnya asalnya berat menjadi ringan. Iradataka, iradatuka, kekarepan iro untuk menuju asbab, sedangkan Anda masih dikokohno Allah ditajrid. Kepinginan yang seperti itu, keinginan yang seperti itu dikatakan inhitatun minal himmatil aliyah. Sejo meduni sejo kang luhur, jenengan wis dipapakne Allah dzikir sirul asror. Jenengan kok ya wis iso ngraosake manah iki kedamaian ketika bertemu Allah. Ngono kok ya sampean iku pengen ning asbab dadi wong syariat tok. Iki berarti jenengan iki turun dari derajat di mata Allah kang luhur, turun menjadi orang yang murtad. Ngerti murtad? Apa sih orang murtad itu? Orang yang keluar dari iman yang sudah dia imani. Bahasa syariat, kalau saya itu keluar dari agama Islam disebut orang murtad. Bahasa hakikat, Anda sudah ditaruh Allah di ahli syuhud, sudah mengerti, sudah nikmat, sudah tahu raos di dalam manah ati ini bagaimana nikmatnya bertemu Allah. Kok jenengan iku duweni pengen keluar dari itu, menjadi orang-orang yang duduk di nurul iman saja, berarti Anda telah inhitatun, jatuh dari tempat yang luhur menuju tempat yang asor. Is. Tapi pertanyaannya, apakah hal itu akan terjadi terhadap diri kita? Anane onok makalah, adanya makalah yang tertuang di sini bisa jadi itu terjadi atau tidak terjadi pada diri jenengan. Yang jelas itu terjadi sebelumnya. Mohon maaf, Pak, biasanya terjadi ku seperti ini. Sampean titeni ya, ketika hatimu ditaruh Allah di makom musyahadah, lah kok secara fisik Anda didadekno wong melarat. Gus, kula sak joke ngaji melok pean, nglakoni apa? Wah, salah ujian beruntun, Gus. Ya Allah, mari bisnisku hancur. Sakniku anakku purik. Mari anakku purik, bojoku entek-entekan. Ya Allah ya Karim, iki gara-gara melok ajaran jenengan. Nis, wonten, Pak, Bu. Allah akan bisa jadi menaruh panjenengan iki di titik seperti itu. Pun juga Allah akan menaruh panjenengan di titik kebalikan daripada itu. Bisnis tambah apik, anak itu qurratul a'yun nyenengno, bojone yo tambah. Lho, kok iso? Iya, sing mbok wek ngrestui. Nggih Mas, sampean jak mrene lah. Penak dadi sak omah. Misale lho, Gusti Allah to sing ngoten wae sedaya to. Lho, sampean eling penyakit. Penyakit mlebu nang badan sapa sing ngongkon? Penyakit metu teko badan sapa sing ngusir? Lah, kalau di dalam ajaran dinul hak Allah garwa sampak sanjang koyok ngono iku ya Allah sing ngongkon. Lha niki sing dimaksud sunnah Rasul iku ada di situ. Bukan sunnah nafsu. Bukan sunnah nafsu. Wis. Kok kemalan mlayu rene iku nyapa to ya? Aku ya ora penak ambek jenengan. Wis. Loh, Allah juga bisa jadi meletakkan posisi jasadmu serba mewah. Biasanya, Pak, dari tajrid mudun ke asbab iku, ketika sampean kali kula jasad iki diposisikan Allah. Gak duwe sama sekali. Akhirnya maitu wis ngene iki balik wis nang sabat. Iki ngomong roh lho ya. Balik nang dadi wong biyen ae, gak ngikuti ajaran Rasulullah yang di dalam dinul haq. Nyatane yo tambah hancur sembarang kalir. Wah, akhirnya timbul satu kemamangan, Pak. Kemamangan. Ingat, Allah ketika memproses dirimu sebelum dijadikan sebagai kekasih itu berbagai ring yang harus Anda lewati. Ring pertama, Allah walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq, lewat utusannya membawa ajaran dinul haq. Hatimu itu menerima apa ndak? Calon kekasih Allah, si calon dia iku pertama nerima, iya bener ngaji iki tak angen-angen, suwe-suwe lakuku jasad iki salat ya kaya ngono, nek gak mengikuti ajaran Rasulullah yang di jalur hakikat ya aku ya tetep ngono kuwi salatku. Nah, iku wis diproses Allah, ditemukanlah makalah-makalah yang bersifatkan tasawuf, bersifatkan mengesakan Allah, ketauhidan. Mudah Allah menggiring, akhirnya diproses lagi, disaring lagi, masuk ring amal, akhirnya diperintahkanlah untuk laku. Dia diproses lagi dalam laku, sih tiba tangisa, si kesamaran nafsu lah, wis itu yang kita alami selama ini, Pak. Dan itu wajib bagi kita emang melewati kerikil-kerikil tajam ya, duri yang siap untuk menancap, udah kita lewati aja, nggak apa-apa. Toh engko nek wis wayahe engko tumiba ya wis tumiba dhewe. Iki Allah memproses. Ketika saat sudah mengenal panjenengan iku sirul asror, terus di situ Anda sudah diberikan Allah setitik musyahadatul fana. Nikmatnya luar biasa. Wis, untuk mengangkat derajatnya si kawula ini menuju musyahadatul kamil, diutik barangi. Innama amwalukum wa innama amwalukum wa auladukum fitnah. Diudik si urusan bisnis ketil gara-gara ada penipuan transfer. Patutlah, aduh, bisnisnya hancur seret. Amwalukum wa auladukum, kemudian anak diudik des. Mbuh ngudike Allah iki anak dilewatno apa ngono, ngresah. Wa azwajukum, garwa terakhir til gak duwe apa-apa. Terus duwe kesimpulan, penak bayen waktu aku gak ngaji ambek Gus, wis balik maneh ngaji opo wis tambah rusak dunyoku, metu sret. Wis ana gunung ngopeni ilmu dohir tok maneh. Loh, ketika saat jenengan duwe kekarepan tok lho iki lho, belum terjadi lho ya, kekarepan untuk di situ, maka inilah inhitatun, Anda termasuk jatuh derajat sing luhur nuju derajat kang asor di mata Allah. Di mata Allah. Kepinginan tok durung kelaksanan, apalagi terlaksana. Bapak Ibu hadirin, lah terus sakniki sing bener iku piye? Pun wong sakmene kae iki Allah meletakkan macam-macam panggonan. Ada di asbab, ada di tajrid. Kalau kita lepas dari ahli hijab ya, berarti kita yang sudah diletakkan di ahli syuhud, asbab urusan dunia, tajrid urusan dunia. Ada yang asbab diletakkan dapatnya ma'isyah kebutuhan dunia itu karena kerja. Ada yang tajrid mendapatkan ma'isyah dunia itu dikarenakan jenengan iki ada fadilah dari Allah. Lah, ini Bapak Ibu, mungguh jenengan sing wis kegolong ahli syuhud, jangan bedakan. Anda tidak akan membedakan manakala perjalanan atau af'alnya, lakunya hati, lakunya ruh, tetap sampai ngejoi sirul asror. Paham nggih? Anda tidak akan membedakan antara tajrid dengan asbab manakala Anda ini tetap berpegang teguh di dzikir sirul asror. Lah, ku maksud dzikir sirul asror itu ya sudah sampai pada puncak hakul basiroh. Ngoten niki. Akhirnya Anda sudah tidak ada pengakuan kalau diri Anda yang berperan. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Asbab dengan tajrid ini akan berbeda terhadap mereka-mereka yang belum sampai di maqam musyahadah. Wis. Iki isok terjadi sama antara asbab dengan tajrid manakala jenengan iki estu faqadistamsaka bil urwatil wusqa, memegang teguh tali Allah. Tapi sebelum dikatakan golongan yang sudah memegang teguh tali Allah, iku golongan yang memegang tali dengan apa arang-arang inilah, renggang-renggang. Wis itu memang proses kita harus melewati di situ. Sehingga ketika saat Anda iki mendengarkan tausiah, tausiah ya, sing tausiah itu kau anggap tidak mendukung perjalanan hatimu, mesti ngene, ngaji telek gak masuk ngoten kuwi. Dan atau panjenengan itu punya kefanatikan dalam seorang yang difigurkan. Misalnya jenengan wis kadung memfigurkan, mengidolakan si A misalnya, padahal dengan si B ngelmune sama misalkan. Wis kadung idola ya napa to Pak Bu ya. Terus suatu saat ada si B yang memberikan tausiah, mendengar isi materinya sama, makhlus syahid artinya substansinya sama, cuman gaya penyampaian itu nggak sama. Ngomong ini kak oyok si A jelas tandas jeb mari, gak aku nggawe yang bulet koyo entute, tambah bingung aku. Lah iku proses memang dikatakan ketika saat kita memegang tali Allah dengan renggang. Nanti kalau sudah Faqadistamsaka bil urwatil wusqa lam fisama laha, saking kuwate. Bahasane siji sampean. Iya. Sing bingung ya sapa? Sing gawe bulet ya sapa? Sing nekakno si B ya sapa? Akhirnya kembali di situ, Pak. Bapak Ibu, umat Islam khususnya, walaupun Anda terpecah menjadi 73 golongan, manakala Anda mau kembali wad'u ila rabbik, hati atau ruhmu mau kembali kepada Allah, kefitrawan, maka Anda tidak akan boro-boro untuk menyalahkan pendapat orang lain. Sebab pendapat orang lain muncul itu ya punya hujah, punya dalil, punya dasar, punya alasan. Podamping ini contoh. Imam Syafi'i ketika tawaf di Masjidil Haram Mekah wajib punya air wudhu. Nek batal mboten asal. Iki Imam Syafi'i, Imam Syafi'i. Imam Maliki beda maneh. Gak apa-apa. Masih kuwi jempok wong wedok duduk bojomu gak batal. Waktu tawaf. Lho kok iso? Semuanya punya dasar, landasan, hujah masing-masing. Sing Imam Malik ngene, lah nek iku kok jempok wong wedok dadi batal, ngentut dadi batal. Kapan marine wong kula mencret? Sik kait mlaku toh pertama wong jenenge wong tawaf niku Pak, ya Allah, mboten atusan, ribuan. Indonesia wong cilik-cilik. Wong luar gede-gede ditendang ini ya. Kula penak kecokan jubahe wong Turki. Tahun 2005 kecokan jubahe ngoten. Ya gak diseneni gak apa. Malah ta'al sini yo. Lah kok moro muter. Lah ping 7 putrana. Terakhir mutere kok ana nggone pundi niku? Nang nggone Hajar Aswad lho. Mungkin ya gak ana mburi gecokane. Wong tetekek mene lho Pak. Dadi aku ya singitan nang jero anu niku. Wis gak apa-apa penguk-penguk titik. Wah. Loh, gak mungkin kita gak senggolan, gak mungkin. Oke lah kita kasih ring pengaman jamaah kita sendiri. Yalah. Imam Malik mengatakan nggak batal, silahkan lanjut. Imam Syafi'i tetap batal karena itu salah satu rukunnya haji atau umroh, nggak boleh mengandung hadas kecil. Berarti bagaimana? Kita pindah dari Imam Syafi'i pindah madhab Imam Malik. Wong kula mencret ngentutan, nek gak ngentut loro mosok kate diempet, bahaya. Akhirnya pindah nang Imam Malik. Posisi panjenengan yo gak loro, tawaf yo dhewe, yo gayo Imam Syafi'i. Jadi semuanya itu lihat sikon, lihat kondisi. Jenengan ngentutan, mencret, kate melu-melu Imam Syafi'i, yo gak jalan Pak. Loh, nyun sewu, sinten mawon panjenengan nek wis fanatik dengan satu madhab mesti akan menyalahkan madhab yang lain manakala tidak sesuai dengan sampean. Iku semua sebab akibat kita itu jiwa tidak mengikuti ajaran Rasulullah yang di jalur dinul haq. Coba kalau mengikuti jalur dinul haq, pernah Rasulullah dawuh nang Sayyidina Abu Bakar ketika beliau diburu oleh kafir Quraisy mau dibunuh, masuklah di dalam gua Hiro. Di situ Abu Bakar ketakutan. Ketakutannya bila mani nanti ketahuan kafir Quraisy, ditangkap, dibunuh. Di dalam gua yang namanya Abu Bakar itu ketakutan, akhirnya diilingno, diingatkan oleh Rasulullah. Ya Abu Bakar, kita bukan berdua. Pertama bahasanya kita bertiga. Man huwa ya Rasulullah? Siapa yang satu ya Rasulullah? Dikatakan huwallahu rabbi, itulah Tuhanku. Tuhanku wa rabbukum, ya Tuhanmu, itulah Allah. Nah, Rasulullah mengatakan seperti itu supaya imannya hati saudara Abu Bakar itu tidak terbelenggu dalam ketakutan seperti itu. Akhirnya keterangan berikutnya itu gak dicanda, hanya cuman itu. Keterangan berikutnya beliaunya itu mengatakan bahwasanya ini anallah la ilaha illa ana, nggak dibuka. Udah, umpama kula simpulno, sing gawe ngene ya Gusti Allah, sing nguber-uber ya Gusti, berarti sing diuber Gusti Allah, sing nguber gak mungkin Gusti Allah nguber Gusti Allah ketemu dijrot-jrot, gak mungkin. Loh, niku nek nyandak aku yakin gak salah paham Pak, nek nyandak. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Sehingga Abu Bakar terasa seperti disiram air hatinya dengan air zam-zam, adem. Sampak senenge beliau iku meringis iku guyu. Guyu iku otomatis wong guyu kan ya untune ketok to Pak. Ternyata di atas sana itu ada bedek-bedekan. Ngerti bedek-bedekan? Apa bahasanya bedek-bedekan? Teka-teki. Pasukan di dalam pasukan yang mengejar Rasulullah itu tanya. Ada yang berkata nggak mungkin beliau masuk sini, buktinya ada rumah laba. Andai kata Rasulullah ke sini, aku yakin ini akan rusak. Padahal laba-laba membikinnya setelah Rasulullah itu masuk. Wis. Terus ada yang intelektual berpendapat melihat jejak-jejak untuk ke sana nggak ada. Ini kok ada jejak sini. Akhirnya konfrontasi. Ning ati ki perangan. Wis gini aja. Ayo kita melempar kerikil ini. Nek kerikil ini berbunyi buk, berarti Muhammad di dalam. Nek kerikil berbunyi ting, berarti nggak ada. Berbarengan mereka melempar batu itu, Abu Bakar iku ngguyu, meringis, akhirnya kena ting gitu. Iku akhirnya anak Indonesia ana film boneng ting ya niku niku. Akhirnya semuanya sepakat untuk tidak mencari ke dalam. Ono acarane Rasulullah ya, acarane Allah itu lho wonten. Makanya ada istilah dalang nggak kentekan lakon, katanya. Kabeh wis settingan. Kita nggak perlu khawatir dengan apapun yang didatangkan Allah. Nggih. Pun. Karena semuanya sudah disetting Allah. Ini hanya berlaku bagi hati panjenengan yang sudah istiqomah di dalam sirul asrar. Pun cetok. Jadi bagi kita yang masih belum ada di situ alias di ahli hijab, ya seperti itulah yang kita alami dulu Pak. Selalu khawatir dengan apa yang kita kehendaki. Iki hasil apa gak, iki arek gelem apa gak aku WA iki, ngene gak gelem endahno isine. Ngoten niku. Ternyata kekhawatiran-kekhawatiran itu akan terjawab ketika saat hati sudah duduk di sirul asrar. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, kesimpulan dari makalah antara syahwat dan himmah adalah ini bagi ahli syuhud yang sudah istiqomah pada Allah tidak berlaku, karena dia sudah melepaskan keakuan dirinya sebagai makhluk. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.